paling. Des, Des. Lah papamu karo mamamu ki nek ngomong ki bahasa Afrika apa Indonesia? Bahasa isyarat. Tenan. Enggak. Bahasa Indonesia. Oh, berarti papamu iso bahasa Indonesia? Yo iso to, Mbak. Akur mai lah wong mamaku le mari ngomong ngene mai. Heh, bapakmu wae jak balen aku. Gamon ta sampean ngun. Terus anu, Mak. Mamae wingi VN papae. Ya ya beda si aku ro. Strawberry, mangga, tomat. Sorry enggak minat ngono mamaku. Ya mamaku iki pacare wake mai. Bapak aku. Ibu sekarang milih toh. Tak pengen rabi, tak pengen rabi, Mai.